kaya wong yasa Bali Wisma tanpa ngetokake keringet satemah Bali Wisma mau ora bakal awet. Padha wae nggonku bakal garwa Dewi Kunti tanpa iso ngasorake ingkang menang sayembara. Tangi lamun padha percaya lamun Pandu lahir batin darbeni Dewi Kunti tali broto. Wah, pengen jajal putra Mandaraka yen pancen kersa. Sopo sing iso menang kuwi ingkang ngukup Dewi Kunti. Kene marganing patimu kowe Raden Pandu. Apuranen pun ibu ya, Ger. Pun ibu wong wadon sing luput. Aku ibu ingkang ora pantes. Iso ngleksanake apa ingkang dadi kewajibaning para ibu-ibu liyane. Karno kowe kudu pisah karo aku cah Bagus. Apuranen ibumu. Apuranen ibumu Karno. Awi kula ingkang pejah wonten ing peperangan Pandhawa ugi tasih jangkep gangsal mila kula aturi midhangetaken aturipun ingkang putra pun Karno. Kamulyaning Pandhawa kadang-kadang kula menika saking tresna kula badhe kula tomboki mawi nyawanipun ingkang putra pun Basukarna, Ibu. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Pati. Prayogakno sawetara nggone ngadhem ngarsane ingsun. Pati Sora bisa. Kawula nut-nut nun inggih diweji semban kula. Pengayoman kula ing madya padha prapting dalan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Kunti bojoing Mandura. Wonten sabda pangandika waduka sampun mboten kirang prayoganggen kula ngabiyantu ngersa waduka Kanjeng Diwaji semban kula. Namung warung kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda padha waduka Kanjeng sinuwun ing Mandura. Yo ingsun tampa agaryo bombong penggali ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sarta prayogakno sanggane ingkang padha gantung sebo jroning negara ing Mandura. Aja ana ingkang padha saur manuk jenenge ingsun diambabarake wigati ning pasewakan. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula candi nggo jimat semban kula sinuwun Prabu Mandura Kunti bojo pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Patih Sora bisa iya. Yayi Prabu nuwun mangke sawetawis lenggah wonten Mrejeng Mandura. Yayi Prabu Ngastina ingkang raka ing Mandura ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhapa padhanipun Yayi Prabu Kresna Dwipayana ing Ngastina. Yayi Prabu Kadhangkula. Nun inggih Koko Prabu. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang rayi Ngastina. Soho asung pasganipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapa padha paduka Koko Prabu ing Ngamandura Koko Prabu Kunti bojo. Yayi kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang raka ing Mandura. Pangraosipun ing ngroko persasat kadidin lumampeng panci peteng papak obor Sosro biar padang terawangan. Sarang sakathahing para nayaka punggawa samya alok yen to negari Mandura inggih menika paduka kepareng rawuh tedhak wonten Mrejeng Mandura. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing ngroko ing Mandura. Dene paduka Yayi Prabu Ngastina ingkang sampun kepareng rawuh madyaning pasamuan ageng negari Mandura mriki Yayi Prabu Koko Prabu kaselak nata ing raos anggen kula sampun nampi dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Koko Prabu nadyan namung lumantar nawala bilih ngeri kelenggan sak mangke ing rayi Ngastina kadhawuhan sowan wonten negaring Mandura kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng ingkang kajangka samangke ingkang rayi sampun kepareng sowan wonten ing datulya negaring Mandura. Koko Prabu mungguh dipun keparengaken ingkang rayi nupriksa menapa ta sababipun dene adreng anggen paduka amboyongi dhateng sowanipun ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara Wayaptara jagat Yayi ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Namung semantara saderengipun ingkang raka ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula
Hamboyongi dateng rawuhipun Arindring Astina, Yai Prabu Kresna Dripayana. Ingkang langkung wigatos, lajeng sinten ingkang parengan dherekaken Jengkar Paduka, rawuh wonten Pandhura. Inggih namung sawetawis panakawan. Ingkang rikrenggan sak mangke nenggo wonten ing alun-alun negaring Pandhura, mboten kula kanthi sowan dhateng negaring Pandhura, Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak keparenga sak mangke kula nyuwun dawuh. Badhe nampi kewajiban menapa ingkang rayi Ngastina dene Paduka amiji dhateng pisuwanipun ingkang rayipun Kresna Dripayana. Koko Prabu Kunti bojo. Andrah ingkang puswita rum. Asiring samirana mrih. Om Sekar Kadung Ko Gandanyo Maweh raras Retnaning Tiyo Yayi. Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Kresna Dripayana. Sanget boten nginten. Ingkang sekawit kula sampun anggerba bilih awula ingkang kula aturaken ngersa Paduka Yayi Ngastina menika kala wau. Tartemtu boten dados kawigatosanipun Yayi Prabu Ngastina ewadene. Dinten sakmangke Yayi Prabu sampun kepareng rawuh wonten negaring Pandhura. Sampun laturake ngajeng cemeplong raosing manahipun ingkang raka ing Pandhura bebasanipun kadidene kejukurkan Wukir Sari klepaning samudra madu manahipun ingkang raka ing Pandhura. Koko Prabu jernyatanipun sampun dados kewajibanipun kadang taruna ingkang tansah ngestu padha kelawan dawipun kadang werda mila sampun ngantos angga runggi salebeting penggali Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Pandhura. Monggo kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng dados dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing badhe tinampi ing rayipun Kresna Dripayana. Koko Prabu ing Pandhura. Yayi Ngastina. Wonten timbalan ing ngadhawuh. Wale-wale menapa? Anggen kula ngaturi dhateng rawuhipun Yayi Prabu Ngastina menika istunipun krana sampun kodeng raosing manahipun ing Raka ing Pandhura. Menggalihaken dhateng kawontenanipun ingkang raka inggih menika garwa Prameswari Ngastina ing Pandhura inggih menika wonten Nyai Ratu Bandondari ingkang sakmangke sampun ngancik nggerbini etunganipun sampun dungkap Sapta Candra etang klengganang sakmangke menika mboten kanthi kanyono-nyono jebur Nyai Ratu Bandondari menika nggadahi pepanggil nggadahi rubo duwin pangidam-idam anggenipun anggrebini menika kala wau kepengin sanget adahar wujuding woh payasa sanalika Yayi Ratu Bandondari matur lawan ingkang raka ing Pandhura bingung bingleng krana kula ngrumangsani bilih kula menika narendra ingkang cingkrang ing samubarang kutunging budi tuwin nalar mila tumuli kula ngrawuhaken dhateng Yayi Prabu Ngastina ingkang wigatos namung badhe kula suwi-wuni prisa munggo woh payasa menika kala wau tukulipun wonten pundi menawi wonten jagat jagat ing ngiring pundi lan sinten ingkang ngreksa woh payasa menika kala wau wondene
Wah menika kala wau tukul wonten ing Kayiwangan, sak mangke ingkang Raka ing Mandura ingkang badhe minggah dhateng Kayiwangan. Ing pengajap badhe kula suwun saking astanipun para Jawata supados sak mangke saged kasembadan Yai Ratu Bandondari anggenipun dahar wujud ing woh payasa menika kala wau. Yai Prabu Ngastina. Koko Prabu. Menawi paduka miji dhateng babakan menapa ing sampun paduka dawaken dhateng ingkang Rayi Ngastina, kula nuwun sewu. Sak pangertosanipun ingkang Rayi Ngastina. Woh payasa menika tukul wonten ing jagat mapanipun wonten ing pertapan Hargasunya. Wondene ingkang ngreksa woh payasa menika kala wau inggih menika satunggiling Brahmana Yaksa ingkang peparab Begawan Brahmana Kestu. Koko Prabu, miturut petanganipun ingkang Rayi ing Ngastina pangidami-damipun Kakang Mbok Bandondari menika mboten kok saking pamutahipun Kakang Mbok piyambak nanging ujaring para kina para seposa menyebataken menawi wonten satunggiling wanita utawi wanudya ingkang gerbine ngancik Sapta Candra mongko nggadahi pepinginan estunipun menika pamutahing jabang bayi ingkang sampun mapan wonten ing guwa garba mongko adat lupiya ingkang sampun menawi jabang bayi ingkang nggadahi pamutah menika kala wau tiyang sepuhipun boten saged ngudanani Koko Prabu menapa inggih sak mangke lairipun punang jejabang menika anggadahi ciri utawi cacat krono menapa ingkang dipun suwun tiyang sepuhipun boten saged ngudaneni Koko Prabu Mandura. Kagiat risang kapirangu rinanggol kinempit kampit. Ong dosang reknaning bawono yosi tukang ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang kena sing tias ing ong jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngora lha inggih menika Yai Prabu menika ingkang ngandhatosaken kodhong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura menawi ngantos kula mboten saged ngudaneni menawi dados pamutahipun Yai Ratu Bandondari kuwatos raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura menawi ngantos wonten menapa menapa sak mangke ingkang ngembet dhateng lairipun jabang bayi tanwandi kula piyambak ingkang badhe nandhang kapitunan lajeng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kepareng andhawana dhateng ing Rayi Ngastina. Yai Prabu, sampun ngantos negakaken dhateng Raka ing Mandura. Malah sak mangke babar pisan kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Kepareng wanedhaken wonten pundi papan dunungipun pertapan Hargasunya lan sak mangke larapna ingkang Raka ing Mandura sowan ngersanipun Sang Tapa Begawan Brahmana Kestu. Kula ingkang badhe anembung miwah kula badhe nyuwun dhateng wujuding woh payasa supados Yai Ratu Bandondane kasembadanipun dahar wujuding woh Yai payasa menika kala wau Yai Prabu Ngastina. Koko Prabu, menawi tetila mekaten ingkang Rayi mboten badhe selak, malah sak mangke tumuntun dinten menika ugi monggo kula dherekaken daya-daya bidal lumarap wonten ing pertapan Hargasunya ingkang wigatos supados nyuwun woh payasa saking astanipun Begawan Brahmana Kestu. Walah dalah matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Lan lega manah kula dene mekaten wiya sing pangandika Yai Ratu Ngastina. Koko Prabu ingkang Rayi namung jumurung dederek. Pati Sora bisa wonten timbalan ing adawu. Reksanen negara Mandura sawetara. Panjenengan ingsun dya budhal kelawan Yai Ratu utawa Yai Prabu Kresna Dipayana lumarap ana ing pertapan Hargasunya sowan Sang Brahmana Kestu. Nah itu mekaten sinuwun namung sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka. Menapa mboten kepareng dherekaken dumugi jawining rangkah cukup panjenengan ingsun kelawan Yai Prabu Kestu ingkang badal lumarap ana ing pertapan Hargasunya monggo Koko Prabu dinten sak mangke kula dherekaken. Nggih, Yai Prabu Ngastina sawi kula dherekaken. Yeah.
Satya Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahong kisru katite kongong merut layut sagung pro ratu sang swatama oh blegek kekugek sadulita mel mel ndara sinuwun abiyasa sekawit sampeyan dawuh kali ponokawan kula ali anak-anak supaya tenggo wonten ing alun-alun mboten ngantos dangu lah kok sampun kepareng medal saking negari Mandura mongko mboten pangling menika sinuwun Prabu Kunti Bojo ugi kepareng tedhak yo Kakang Semar apan kaya mengkono Kakang bekti kula katur sinuwun Mandura yo Semar ndak tompo ora liwat pangestu tampanana nggih kula pundi nggo jimat paripe Ndara Kunti Bojo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk yo nulugaring tak tumpu pangestu tampanana nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Ndara Kunti Bojo kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo ponokawan pitulung tak tumpu pangestu tampanana nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Ndara Kunti Bojo kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Bagong tak tumpu pangestu tampanana nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Kakang Semar dalem miturut nawala ingkang wis ndak tampa aku tinimbalan dening Kanjeng Koko Prabu Mandura wigatine tanana liya lamun dina samengko Kanjeng Koko Prabu Mandura nedya mituruti pamotahe Kakang Mbok Ayu Bandondari wonten apa Kakang Mbok Ayu Bandondari darbi pepanggil darbi rerubuh ya kuwi kepengin banget dahar wujuding woh payasa Kakang Semar woh payasa iya nek mboten klentu papanipun wonten pertapan Hargasunya niku sing tunggu pandhita buta wujute namine Brahmana Kestu iya pancen kaya mengkono nek niku mboten angel waton sampeyan mboten bibiti perkara sampeyan linjaluk sarana sing becik sing apik sabab miturut kondange Brahmana Kestu niku arpa pandhita wujute buta. Ning niku pambegane arif bijaksana. Mboten kados pandhita-pandhita sanesipun. Ngaten dados nek ditembung sarana apik-apik kula nggadahi panginten. Niki mengke bakal iso kelakon. Pancen ya kudu digoleke. Sing jeneng wong wadon niku nek meteng entuk pitung sasi niku nek duwe penjaluk niku dudu penjaluke wong wedok ning niku penjaluke bocah sing eneng weteng dadi kudu dituruti kudu dipinangkani arepa angela kaya ngapa nek pancen eneng dununge eneng wujute kudu dipinangkani mergo nek nganti mboten dipinangkani niki bocah sesuk lahire mesti ora mingsra menungsa tegese ora cetang sithik mesti duwe cacat utawa ciri gethek kaya gareng niki mbok ne mbiyen jamane meteng pitung sasi kepengin mangan telek lencung kula ora entuk lah wong niku kotoran mula metune ya wis kaya wujud kaya ngenten niki wujud kaya telek maksud e hak ta Pak ora Petruk niki kelakon mula awake sarwa dawa mbiyen ibune dek meteng niku pitung sasi kepengin mangan tebu mula terus kaya awake sarwa dawa kaya ngeten niku Bagong niku ya mbokne ora kelakon mbokne mbiyen kepengin digawe sik Pak dipikir sike sing elek sisan aja meng telek lho. Pokoke len jijiki sak dhuwure telek. Engko ndak getun kowe. Bagong niku mbiyen mbokne kepengin ngidam-idam kaworan kepengin jejer wanda. Ning boten kelakon. Mula wujute kaya ngenten niku. Ameng jejer wandae kok dadi elek lho. Aku cilaka iki jejer terus saben bengi.
pono kawan ki werna-werna wae bit-biten tekan saiki nggone gecul ora leren-leren. Ning aku seneng mergo iso ngilangi rasa sesek jroning dada nggonku wis nampa pamutahe garwaku Yayi Ratu Bandondari. Nggih, lajeng sak menika kersanipun kados pundi? Kakang Semar. Kula Kakang Semar ingkang apal dalan ingkang nganjuk ana ing Wertapan Nargasunyo. Aja nganti keri ayu derekno panjenenganing sun prapta ana ing Wertapan Nargasunyo. Kula derekaken dika tindak nola gareng Petruk Bagong ayo padha nderekke bendaramu. Sowan ing Wertapan Nargasunyo, monggo Pak kula derekaken, monggo Pak kula derekaken. Iki terus engko le gara-gara ya apa ae, Pak? Yaene kok wis ting jredul iki. Mbok rasa kesusu lunga, ayo. Tetembangan urut kowe sik reng sing tuwa. Antil apa? Wong mangsane gara-gara karo tetembangan ora. Iki ki ora apa-apa ngene iki areng lakon iki banjaran kok. Aneh-aneh wae widek iki jan. Rumangsane kaya sing bayar-bayari kae ngarani lakon. Ya wis ben ora apa-apa. Nyawat nyuk-nyuk nyak. Aja. Ayo aku ya manut ora apa-apa ya mengkari ngrakete kok. Sinuwun ampun ngrungokke omongane anak-anak kula ndak malah ora rampung awi. Awi dinten iki kula dherekaken. Ya Kakang Semar monggo kok Prabu. Ayo Yayi Prabu monggo kula dherekaken Yayi Prabu Ngastina. Set pintu kumbang, pintu kumbang ngangat caping tawang,
susah angin ngendinggone ong-ong susah angin ngendinggone ong tetian kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku gawe kaget gon kulungguh ana ing pecrabakan pertapan ing Arga Sunya bareng tak sawang-sawang iki kaya ora panglik Kiai Semar Badranaya leres penemban kula ingkang abdi pun Semar ingkang sowan ngersanipun Begawan Brahmana Kestu ya Kiai Semar Padharja Saprabtamu winantuing Suka Basuki Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kula ngaturaken bekti nggih penemban ya Semar ndak tompo. Piyai loro ingkang wana mburimu kuwi sapa Kiai Semar? Dipun tepangaken menika bendara kula. Nalindraing Ngastina Sang Nata Prabu Kresna Dwipayana inggih sinuwun Prabu Abiyasa. Ingkang wingking menika nalindraing Mandura sinuwun Prabu Kunti bojo. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban sinuwun kula tampi dawah sami-sami penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura kula tampi dawah sami-sami penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban menika kados ki lurah Nala Garing nun nggih kula tampi ki lurah kula tampi penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ki lurah Petruk kula tampi penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban Kilurah Bagong kula tampi ndadosaken suka marwata suta. Kiai Semar, kula. Wonten menapa Kiai, eneng apa dene Kiai rawuh ana ing pertapan Arga Sunya? Yen pancen darbe niat sarta ancas tujuan ingkang bakal sira kandhake kelawan Begawan Brahmana Kestu. Mula diage paringa pangandikan Kiai Semar. Nggih. Estunipun ngaten penemban. Mboten kok nama kula menika pripun-pripun niku mboten ning dasare kula pun dipercaya kalih ndara-ndara kula kekalih menika. Supados kula menika ngaturaken niatipun ndara-ndara kula sowan wonten ing pertapan Arga Sunya. Sinuwun Mandura, sinuwun Prabu Kuntiboja menika kagungan garwa inggih menika Gusti Ratu Dewi Bandondari. Mongko nyatanipun Dewi Bandondari menika nembe gerbini jangkep Sapta Candra Etang Klengganingga dinten sak mangke menika. Bingung penggalipun sinuwun Prabu Kuntiboja awit ingkang garwa motah kepengin sanget dahar woh payasa. Mongko woh payasa menika mapanipun wonten ing pertapan Arga Sunya weksa Mandira Hakni ingkang tukulipun wujud woh payasa mapan wonten ing pertapan Arga Sunya. Mila penemban, wonten suka lilaning penggalih jengandika penemban Brahmana Kestu paringa lila supados sak mangke sinuwun ing Mandura menika kepareng badhe amethik wujuding woh payasa ing mapan wonten ing pertapan Arga Sunya. Mesakaken dhateng ingkang garwa inggih menika Dewi Bandondari. Menawi ngantos mboten kasembadan, kula kuwatir nek nganti ngembet karo lairing ponang jabang bayi. Kula pitados sampeyan penemban menika nyata satunggiling brahmana ingkang remen tetulung dhateng sesaminipun agesang. Kula kinten mboten badhe awal sarta anggrundel menawi namung maringaken woh payasa dhateng sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Prabu Kuntiboja penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendinggone latala Kiai Semar wonten dawuh yen lahir batinku ora bakal owel lahir batinku ora bakal grundel yen to pancen woh payasa kinarya srana tetulung marang sak pepadhane urip ning aku njaluk yen to sinuwun Prabu Mandura kepengin dahar utawa mboyong wujuding woh payasa
ora Brahmana Kestu dhewe ingkang methik wujuding woh payasa. Nanging sinuwun Mandura ingkang tak suwun methik dhewe wujuding woh payasa. Yen to bisa ngliwati marang godha rencanane tak anggap yen to sinuwun Mandura kuwi pinesti kagaduhan woh payasa. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Sinuwun Mandura, piye Yai Semar? Sang Tapa Begawan Brahmana Kestu sampun paring dawuh piyambakipun ikhlas ning panjenengan kinen methik piyambak. Sampun ngantos Begawan Brahmana Kestu ingkang ngamethikaken woh payasa ing mapan wonten ning Mandira Hakni. Apa dikeparengake kakung kanthi lawan kadangku Yai Prabu Abiyasa? Pripun meremban? Yen pancen kuwi dadi niyating Nalendra Mandura, aku ora bakal awol. Monggo Nalendra kakarone ndak aturi mlebu jroning petapan nyaketi Mandira Hakni lan pedhiken woh payasa. Nanging yen ana apa-apane kudu iso ngliwati lawan godha rencanane. Nggih, panembahan ing istana dawuh Yai Prabu, monggo kula ndhiraken. Monggo Koko Prabu sarengan kangkang rayi. Nyaketi wujuding Mandira Hakni ing mapan wonten sak pengkering pertapan ngarga sunya neng nata ing Mandura Prabu Kunti bojo adrenging batos nggih nyomi turuti menapa dados pamutahipun ingkang garwa neng Sang Dayu Bandondari sumurup wujuding woh payasa ing gumandul wonten ing Mandira Hakni sigra cancut taliwanda arsa ngrangsang amethik wujuding woh payasa parandring mangke mboten ngertos sangkan paraning bilai ingkang tenggo mbau reksa wujuding Mandira Hakni wujuding sardula mewah sawer ingkang ngagengipun sak bongkoting ngetal sigra anggiri godha Sang Kunti bojo kaget kadra kasang Nalendra ing Mandura wau. Sang Begawan Brahmana Kestu paring dawuh yen ana apa-apane Nalendra Mandura kudu wani nanggung ya ana wujuding sardula sak jaran teji gedene mbok menawa ingkang tunggu Mandira Hakni ingkang dadi tukuling woh payasa
kebebasan rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Kanggo garwaku, Yai Ratu Bandondari mesti tak tohi patiku. Ayo, koyo aku sing tekaning pati. Biasa iya Petruk piye. Sinuwun Mandura nalika semanten nyaketi wujuding Mandira Agni jebul ngendikanipun Brahmana Kestu kababar dados kasunyatan. Lirih piye Petruk? Wah, wis geger mboten kanten-kanten sinuwun Prabu Kunti bojo digulung kaya macan. Gedene sak jaran teji kali ulane gedene ora jamak. Gong, eh. Arep ora ula ora ora. Apa lo, Mas? Ora arep ora apa-apa aku. Lho kok ora arep ora apa-apa piye kok? Wong pemandangan pirang-pirang kok arep iki lho, Ndara Kunti bojo di gulung karo macan karo ula. Kowe paham karo aku ora to, Tru? Hah? Kowe ngerti ro maksudku ora to? Maksudmu piye? Aku mau nyedaki aku kuwi nek ora ula, aja kok weruh. Krungu wae mrinding aku. Weh, ha to. Kewan ki paling tak sengiti ula. Oh, gila ni. Heeh. Mula aku wegah nyedak rono. Ora rene, rak. Pono kawan wonten dawuh. Semingkira. Sardula sartane naga kae bakal tak lepasi jemparing. Nggih, niku malah langkung prayogi, Ndara. Iya, pono kawan. Kilat kesit pindho tatit lampahing jembaring. Lepasaken dening Sang Nata Prabu Kresna Dipayana. Tumanduk wonten sardula miwah wujuding naga. Ical wujuding naga miwah wujuding sardula ingkang ngroyok Sang Nata ing Mandura Prabu Kunti bojo. Ana kailaning jagat gayaning para dewa. Ical wujuding sardula tuwin nula babar wujuding pusaka kalih wujuding curiga. Thank you.
Yayi Prabu, wonten dawuh Koko Prabu pun kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tanpa dibiyantu dening Yayi Prabu mesthine pun kakang bakal sirna dibadhok karo wujuding macan apa dene ula mau. Inggih. Malah nyatanipun sak mangke wujuding sardula tuwi naga ing ngamulet paduka Kanjeng Koko Prabu. Sirna wujuding satuwana wujud curiga kalih menika. Koko Prabu menggah keparengipun kados pundi? Aku dhewe wis ora iso ngerti. Aku kudu kepiye ngruhi kanan kang kaya mengkene mongko woh payasa durung ana tanganing Nalindra ing Mandura Prabu Kunti bojo. Kasangsaran wong aprang kasangsaran ong ing ong mboten kinten babar pisan kagiat alon sing manahipun ingkang ngabdi pukulun. Kula ingkang wayahipun pundi bojo ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Kangki Prabu Kunti bojo ulun tampa karya bombong. Penggali ulun ora liwat pengestu ulun nampanono. Kula pundi nggo jimat paripindayan ing kasantosan. Pukulun nadyan ingkang wayahipun Kresna Dipayana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Abiyasa ulun tampa ora liwat pengestu ulun nampanono. Kula pundi nggo jimat paripindayan ing kasantosan. Iki Wisnu ta? Inggih, Siwa Badranaya kula ingkang putra pun Wisnu. Ah, pinggul nanti. Pinggul-pinggul dengkulmu mlocot ora. Anggepe ora. Ngono plastiki deg-degan lho ning ngene iki. Kul ah, padha slamet to Wisnu. Pangestunipun Siwa wilujeng bekti kula konjuk wa. Iya, tak tampa. Lho Gong Ndara, Pukulun Bathara Wisnu kuwi karo bapak kowe basa. Awak dhewe nang omah yo kurang ajar karo bapak. Pukulun Bathara Brama kuwi antaran bekti kula konjuk. Yo, Kunti bojo lun tampa. Pangestu lun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripindayan ning kasantosan. Pukulun Bathara Budawaka kula ingkang wayahipun Kresna Dipayana ngaturaken sembah. Yo, abiyasa ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Brama kowe slamet. Siwa Ismaya wilujeng bekti kula kunjuk. Siwa Ismaya. Yo, tak tampa, tak tampa. Truk.
Nek do nyebut Bapak Siwae berarti tua dhewe kae ya. Tua sapa? Tua dhewe karo Wisnu karo Brahma kae. Hus. Bathara. Kae nek nyebut Bapak Siwa berarti aku nek nyeluk dek iki dik. Dik jengkulmu mlocot kuwi ora. Konjur dik iye po. Semene ora. Pukulun bakti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Pukulun Brahma bakti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Tampanana. Nuni nggih. Kula pundi nggo jimat paripe. Terus. Pukulun Bathara Walang Kadung ya rawuh. Walang Kadung, Walang Kadung. Kuwi lho ning tengah lho. Pukulun bakti kula kunjuk ulung. Kok ora joget ya, Truk? Ora kok ya joget dengkulmu mlocot ora. Siwa Semar kula badhe munjuk atur. Ya wis kono penake kono. Kowe matura kula paringa pangandikan karo bendoro bendaraku Kunti Bojo wonten dawuh Pukulun. Abiyasa wonten timbalane ngadawu. Ngertia lamun sejatine ingkang dadi pandhita Brahmana Kestu mau panjenengan ulun. Wondene ingkang dadi Mandira Hakni kuwi kakang Pukulun Bathara Brahma. Mula yen to sira kula Kunti Bojo kepengin mboyong wujuding woh payasa dina samengko sira wis lulus bisa ngliwati pacoban ingkang kudu mbok lakoni. Wujuding sardula lan ula ingkang nalika semana nggiri godha kelawan jeneng kita. Samengko wis wujud pusaka loro wujuding curiga ingkang kedadian saka ula ingkang abang. Wernane mau wujuding curiga bakal ulun paringi asma ya kuwi Kyai Gandaludira. Mriki matur sembah nuwun. Wong dene ingkang wujud saka sardula bakal ulun paringi wujuding curiga nama Kyai Mahesa Kresna. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kakarone iki bakal ulun trimakake karo Nalindring Mandira Prabu Kunti Bojo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingkang sabanjure sira uga bakal ulun paringi wujuding woh payasa boyongan kondur marang Projeng Mandura. Tumuli garwamu Dewi Bandondari dawana supaya ndahar wujuding woh payasa. Terwaca dawuh paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kilana dinten sak mangke kula nyuwun pamit. Kaselak dipun tenggo diting Yayi Bandondari anggen kula madosaken wujuding woh payasa. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Muga-muga lering jabang bayi sayekti bisa nerusake sejarahmu Kunti Bojo sarta pinardawa kamulyaning Nalindring Mandura. Nyuwun pamit tambah pengestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Brahma ulun pamit yo. Kunti Bojo sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Wanudya yutomo ngambararum ngambararum sangkusumo sangkusumo ngong gembrang-gembrang yen ngandika kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Yayi Bandundari ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tamanono. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kaselak nata ing raos kula tumunten kula ngawuningani. Menggaingan dados sabda pangandika paduka. Sinuwun Prabu ing Mandura. Anggenipun jengkar saking negari Mandura angupaya wujuding woh payasa sinuwun kepareng kula cumadhong dawuh. Yai Ratu garwaning pun kakang, Yai Ratu geganti laning pun kakang. Sing jeneng aku minangka dadi wong tuwa, monggo nyatane aku dadi garwa. Garwaku Yai Ratu Bandundari kepingin banget angidam-idam kaworan dahar wujuding woh payasa. Antuk pamujimu awit pambiyantuning Yayi Prabu Ngastina. Wekasan dina samengko pun kakang bali marang kedhatoning Mandura pusmboyong wujuding woh payasa Yayi Bandundari. Ing Kagyatri sangga pirangurin angkul kinempit kembit dosang regnaning bawana. Hong nutusaken suka marwata suta raos sing manah kula sinuwun. Menawi tetela mekaten tumunten sak mangke monggo kula aturi maringaken dhateng ingkang rayipun Bandundari. Kasela anggen kula wangi dam-idam kaworan kepengin sanget nedha wujuding woh payasa menika kala wau. Samangke dadya sarana supados wilujeng jejabang ingkang mapan wonten ing kandhutanipun ingkang rayipun Bandundari. Tampanono Bandundari. Gawanen mlebuning pepungkuran dhaharen sak sekecaning Yayi Bandundari. Sawise dhahar, sirangga matura ana lelakon apa ingkang dumadi sarta apa ingkang sira rasakake Yayi Ratu Bandundari. Ngestuaken dawuh. Ban mlayu-mlayune ngopo? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Nalika semanten kula menika laladi kaliyan ingkang Gusti kula Dewi Bandundari anggenipun andhar woh payasa. Nanging mugi andhatos ning kawiningan sasampunipun dhar wujuding woh payasa. Tumuling kegar wong ngraosaken badhe babaran sinuwun. Wela, bojoku arep nglairake. Jamnya anggris keturutan kok mesti terus procot, mesti terus procot. Sampai pas yang ngarang lahir ke? Gusti Ayu Bandundari. Ya terus dulu ya, hus. Dulu dungkulmu lah. Aku ini sebenarnya rung tau ngerti ya wong lahir ke terus. Wis tuwane sampe mbok tak ndelok sekali-sekali. Jaman anak kowe bojomu lahir ke mbiyen ki piye? Kowe ora nunggoni apa? Ora, turu aku. Wo. Caedan ora. Kudune wong lanang ki sok nunggoni bojone nek nglairke men ngerti rekasane wong wedok nglairke iki piye. Ngono lho, dadi ora sok sia-sia karo wong wedok. Wong wedok iki nek nglairke iki tancawa lho kok. Mangsamu. Dene kowe nek karo wong wedok sia-sia, dosamu ora bakal diapura nek karo wong wedok sia-sia. Ngono.
Mana aku yang pengen delok? Oh, anak gue pengen delok-delok kalau orang tugel gulung warung Prabu Kunti Bojo. Rumah saya, lain itu kok? Lain itu. Bayar, men. Bayar. Kaya apa, bayar? Kaya delok film, bayar. Rumah sanera. Oh, lain itu tuh? Oh, lain itu. Iya, kaya gue, Pak. Kaya karo aku ora kena melu-melu iki perkara negara Mandura. Nadyan sinuwun Prabu. Abiyasa nyatane ya lenggah neng kene. Mung kari ngenteni kaya ngapa mengko sinuwun Prabu Kunti Bojo. Nggone wis nunggeni. Garwane Dewi Bandondari nglairake ponang jabang bayi Yayi Prabu Mestina. Oh, Yayi Prabu ngaturaken panuwun ing sarpa pepindhan. Prabu damel kaget raos sing manahipun ngeng rayi Ngastina wonten menapa Yayi bombong ngeng tanpa pepindhan jebul pinanggihipun menapa dipun ngendikan para sepuh menika kepara nyata sasampunipun Yayi Ratu Bandondari andhar wujuding woh payasa sak mangke sampun nguwataken jabang bayi turas Mandura sampun lahir namung imanipun lahiripun jabang menika kala wau dampit. Namung saknyatanipun liring sambikala pangestu paduka Yayi Prabu Ngastina sedaya manggya widodo wilujeng Yayi Ratu Bandondari putramu loro kabeh gendongan mrene Yayi Ratu Bandondari. Prabu kulon derek mangayu bagio sekerti jumuruk putra Mandura sambulin airaken wonten ing jono luko Yayi Prabu kulon ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun kulon derek mangayu bagio dene ingkang garwa sampun lairaken putra kalih cacahipun mongko dampit iki to Pak siji lanang siji wedok kembar ning beda jenis keliman kelamin kelamin sing siji lanang sing siji wedok wah langsung loro kok langsung loro wah aku nanti anak langsung loro aku sengit aku lho kok sengit ngopo aku ra komanan mesti ra komanan ki ono apa aku tak takon mesti sentek to mesti sing siji dipangku ki wong siji pangku tengen aku oh. Aku ya rasa kok kowe timba. Timba jengkulmu mlotot. Kae delokan kae le nata rae sampik to kae kiwa tengen ngono kae. Ae nek nangis kabeh nak kari telena ngono ta. Heeh. Kabeh wis loro kabeh entek mung loro e. Ha iya. Tetep ra seneng aku. Oh ya aja ora seneng nderek mangayu bagya nderek mangayu bagya. Sinuwun Prabu Kunti Bojo nderek mangayu bagya. Ya Bagong ngaturake panuwun. Lajeng Koko Prabu keparenga sak mangke paring pusaka nami dhateng lare menika. Ingeng rayipun Ngastina badhe minarya seksi menggah menapa sampun paduka ngendikaaken ya Yayi Prabu Ngastina. Anak kula kalih menika badhe kula paringi tetenger. Utawa kutawi kula paringi pusaka asmi nami ingkang jaler kula anggep ingkang pambayun wonten ingkang putri menika kula anggep ingkang nomer kalih utawi rayinipun ingkang jaler menika badhe kula paringi pusaka nami inggih menika Raden Basudewa wonten ingkang putri menika badhe kula paringi pusaka nami Dewi Kunti inggih Dewi Prita. Thank you.
Kanjeng Rama. Mesthinipun sampun ngantos paduka Kanjeng Rama gadahi panyokro bawa ingkang sak kalangkung. Satemahan dadosaken gidhuh penggali paduka Kanjeng Rama. Menawi namung babakan kadang kula Yayi Dewi Kunti ingkang boten purun medal saking salebeting patunggun. Ing sak mangke andadosaken goreh rongeh penggali paduka Kanjeng Rama dinten sak mangke klilanono kula nyuwun pamit. Kula ingkang badhe murba dhateng kawontenanipun kadang kula Yayi Kunti. Kasembadan lan botenipun sowan ngerso paduka Kanjeng Rama menika mangke wonten astanipun ingkang putra pun Basudewa. Lho la iya. Lan malah yen kowe engko iso ketemu karo adhimu Kunti, kowe kandha karo Kunti. Yen to negara Manduna wis akeh para raja Narpati ingkang padha kepengin ngayunake lawan si Kunti. Mula Kunti kudu sowan ngersaning pun Rama lan Kunti kudu ngaturake bisa gawe tentrem kahanan negara Mandura sebab panglamaring para raja Narpati kingko yen nganti tak tolak utawa ditolak dening adhimu Kunti tan wurunga padha ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara negara Mandura. Nanging yen to iki mengko upama dadi sayembara muga-muga rampung kanthi Nirbaya Nirwikara. Prasto dapat tuku lelana kula nyuwun pamit. Jumujuk wonten patengganipun kadang kula Yayi Kunti Basudewa sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ramamu kepingin suwane adimu wadon Kunti lho niki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kahang grosa bulumbar lindo bumi kunjeng kumalu tuh kundur katup, kumalu tuh kundur ketur, lembak menyukang kumambang, Kunti. Yen ngono bener ngendikaning Kanjeng Rama Prabu Kunti bojo yen to paring dawuh kelawan aku yen to wis ana pirang-pirang sasi sira adiku wadon Kunti ora kepareng metu saka ing patunggon. Waktu dina iki kowe tak jarwani ya Kunti. Nadyan rapet korining patunggon mbok tutup kaya mengkene ning mesthine kowe krungu sarta kowe mireng apa ingkang dak kandhake marang adiku wadon Kunti. Iki mau Kanjeng Rama paring dawuh karo aku supaya aku kudu bisa sak pejagong karo Yayi Kunti. Ingkang wigati ngerti lamun negara Mandura saiki wis kinempung wakum baya mangap dening para raja Narpati kang padha kepengin ngayunake lawan adiku wadon Kunti. Mula Kang Sangga kuwi tentremno negara Mandura sarana kowe milih salah sawiji minangka dadi guru lakimu sarta dadi garwamu. Supaya negara Mandura aja nganti di rangsang dening para nalindra-nalindra ingkang padha kepengin ngayunake marang sira Yayi Kunti. Kunti, korine iki bukaan. Pun ngakang pengin sak pejagong kalawan sira Yayi, adiku wadon Kunti. Kunti. Ora kowe mbukak kori mbok ya semaur.
mbok yo semaur ngurmatono karo kadhangmu tuwa Basudewa. Kundi. Kundi. Korine iki bukaan. Korine ing patung nggone iki bukaan. Kundi. Kundi. Caca muntap lir kentap duka yaya sinipe. Netra kaca kondaran diretep nyomangolon saka ngong Netra Margata lir kabaranang ngong sigra jumangkah nenggih Sang Basudewa ogel kagelan penggali nalika semanten datan dipun maelu dening Kang Rayi Dewi Kunti sigra jumangkah kori den dupak temah ambyar dadi sewalang-walang kaget kadur kasan Dewi Kunti tali broto wau. Iki sewijining wong kang ora ngerti tata krama lan ora nggunakake unggah-ungguh. Kowe ora ngajeni karo kadang werda, kowe ora ngajeni karo kadang tuwa. Ing atase kadangmu tuwa prapta ning patunggon. Monggo nyatane kowe tak sawang ora katon nggonmu lagi nendra utawa lagi turu. Netramu katon ora tingkem kowe bisa maspadake marang praptaning Basudewa ning kok kowe ora ngaturke sembah kok kowe ora ngaturke bekti kelawan wong tuwa kowe ora menyat saka patunggon malah sesingep tok nggo ngemuli nganti tekan nggon gulu kaya ngono kuwi tegese kowe kuwi ora ngajeni karo wong tuwa Gondi mbok yo tangi ana sewiji-wiji kang bakal ndak dawuhake marang sira yayi ing magepokan kelawan negara Mandura lan dawuhing Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo. Kunti kuwi tangi yo. Nggih nyuwun pangapunten, Kakang Mas. Nuwun sewu kula menika nembe mboten sekeca badan kula. Gusti to, upama kowe ora kepenak awake. Mesine kowe kudu iso matur kelawan wong ngatuamu utawa pun Kakang. Mengko ingkang aku bakal golekake Brahmana, Resi Pendhita ingkang wicaksana lan wasis supaya maluyakake lawan sira yayi. Nggih. Ning mbok yo tangi ngegono unggah-ungguh. Sira kuwi putra Nalindra kok ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami badan kula menembe mboten sekeca, mila kula nyuwun pangapunten menawi paripaksa. Enggen kula manggi dhateng jengandika Kakang Mas kados mekaten menika kula nuwun sewu. Wis to. Kuwi jeneng ora memper, kuwi jeneng ora wangun. Tangi yo. Kula mboten saged. Kowe tangi yo. Kula mboten saged. Ora kok kemule to unggah-unggahke. Kaya-kaya kowe nutupi wewadi marang kadangmu Basudewa. Kuwi karepmu piye? Nyuwun pangapunten kula mboten saged matur menapa-menapa. Gusik. Kaya jenetange kamurkaning Basudewa. Hm? Kaya jenetange marang kamurkaning Basudewa. Yen nganti kingku aku ora iso ngampet marang mubal babaling kanepsonku. Yen perlu apa aku ingkang bakal gendong sarta mboyong nglawan kowe. Supaya katur ngersani Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo. Inggih menawi menawi kersanipun Kakang Mas kados mekaten kula namung kantun derek. Nanging kula nuwun sewu kula mboten saged mandhap saking patunggon. Aku ingkang bakal ngedhunke kowe. Menawi kersanipun Kakang Mas kados mekaten kula derek. Lah iya, manut ya manut ning kok ya. Apa rumangsamaku ki wong liya apa piye? Kemul kok dunggah-unggahke. Kemul kuwi singkirna saka awakmu. Nyuwun pangapunten,
Nai panjenengan badhe kepareng nyingkiraken sesingep menika monggo Kakang Mas piyambak ingkang kula suwun nyingkiraken. Lho. Lah kok malah gongkonan karo wong tuwa? Nyatanipun kedah mekaten kelampanipun. Oh ngono. Inggih. Yen lo pancen mengkono, yen wis singep kuwi bal tak singkirake, kowe tak gotong, kowe tak pondong. Kowe tak boyong tak aturake ngersani Kanjeng Rama Prabu Kunipunjo. Lho namung kantun derek kersa waduka Kakang Mas Basudewa. Kalepatan ingkang rayi diagung pangaksami. Kang Mas, mila kula mboten purun mandhap saking patunggon nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Undi. Kaget aku. Pun Kakang kaget bareng aku. Jupuk sesingep ingkang nutupi awakmu. Kowe tumuli mudhun saka ing patunggon. Lah kok ndak sawang wetengmu katon gedhe tur menjuluk kaya Kunti. Kunti kowe keneng apa? Apa kowe gerbini Kunti? Apa kowe ngandhut Kunti? Oh. Moro gage Wangsulana. Wangsulana pitaku ning Basudewa iki mau. Undi. Wonten dawuh. Kowe ngandhut? Iya. Duka anggenipun mresani kados pundi? Nyatanipun kawontenanipun ingkang rayi kados mekaten. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Kara. Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Mongko sak ngertiku kowe iki putra Nalindra ing ora tau dolan karo kanca-kanca sak barakanmu tekan sak jabaning rangkah negara Mandura ning kok katemane kaya ngene. Kunti. Yen apa sing tak takokke mau kowe. Kowe wangsulan lan kowe ngaturake yen to apa sing mbok ucapake mau pancen kepara nyata kowe gerbine. Kunti, kowe iki ora mung ngrusak. Kowe iki ora mung ngrusak marang bebrayan negara Mandura. Ning kowe ngorek-orek marang pasuryaning Kanjeng Rama Prabu Kuntiboja kalawan pun Kakang ora bakal ilang selawase urip. Jejembri lelakonmu. Kowe ngerti ora yen to kowe iki anak ratu, kowe iki putra Nalindra. Lah kok dadi urung nambut saning akrama kowe wis meteng ngono kuwi iki piye? Nyuwun pangapunten. Kang Mas, munggo kula aturi mejahi dhateng pun Kunti kemawon. Apa njur rampung perkara ni? Apa njur rampung perkara ni? Yen kowe tak pateni, apa perkarane njur rampung? Malah saya ndodro, saya gedhe perkara ingkang temanduk ning negara Mandura. Saiki ngene, ora sakokan gunung tanpa guna aku tak takon karo kowe Wangsulana. Inggih. Yen pancen ana wong lanang ingkang sajak nuju prana karo kowe, yen pancen putra Nalindra putrane sapa? Yen pancen kuwi anak pendhita anake sapa? Yen pancen kuwi wong loro saudon telu saurupan? Kuwi sapa? Kawula Mandura apa kawula negara liya? Mengko tak paranane wong lanang mau tak koni tanggung jawab. Supaya negara Mandura iki aja ngantuk kecipratan rah letuh saka pakartine wong wadon kaya kowe kuwi. Nyuwun pangapunten. Selaminipun kula menika mboten nate srawung kaliyan satunggiling priya. Mokal kelakone. Mokal. Ing atase kowe gerbine kok ora srawung karo wong lanang kuwi, mokal kelakone kowe aja ngapus karo Basudewa. Kowe aja gawe alasan sing werna-werna. Kowe bloko, sapa sing tumindak kaya ngono kuwi? Inggih. Nyuwun pangapunten mboten wonten Kakang Mas. Gundi. Kula wonten dawuh.
mboten wonten ingkang tumindak kados mekaten. Kundi. Estu makabeh dodo kula kapendheta manah kula malah mboten ngertos dumadakan kula kawontenanipun kados mekaten Kakang Mas kula mboten mangertos saestu. Kundi. Pitakoning Basudewa pisan iki, Kas. Hm? Yen nganti kowe ora gelem bloko yen nganti kowe ora gelem waloko karo kadangmu Basudewa, apa klakon aku mentolo karo adikku dhewe? Kakang Mas, saestu kula mboten tumindak, Kakang Mas. Oh. Jagat Dewa Padhe jagat pangestu karo. Ora ngira babar pisan. Yang topo sing dikendhikake dening Kanjeng Rama Kuntiboja. Kabeh mau ndara dasih lelakon sing sinandhang negara Mandura. Kowe linairake dening Kanjeng Ibu Bandhandari supaya nyambung sejarahe turas Mandura ning tinemune kowe wong wadon sing klobok kembene kendho tapiye. Ayumu ayu Kunti. Ning ayumu nggo nebar wisa ning negara Mandura. Nggo nebar reget ning negara Mandura. Yang nganti Kanjeng Rama iki mengko preso. Yang nganti Kanjeng Rama iki engko weruh marang kahananmu. Kaya ngapa dukane Kanjeng Rama luwe-luwe Kanjeng Ibu. Mesthi ora bakal kuat ngampat marang kahanan sing dumadi iki. Kula sampun lepat, Kang Mas. Kula sampun kelintu. Mila sak mangke, Kang Mas, monggo. Kula aturi ngunus curiga. Kabeja ana kemawon pun Kunti. Kula mboten pantes gesang wonten ing Madyapada, Kakang Mas. Kunti. Lah kok dadi lakon kaya ngene sing kudu tak sandhang. Suduk gunting tatu loro sing tak lakon. Yen to aku ngayomi marang kowe. Yen to nganti kahananku iki mengko kawanguran dening sapa wae tan wurunga jagat Mandura mesti bakal peteng. Ning semono uga yen to aku tegel karo kowe perkara iki ora mung mandeg tekan semene. Mesti bakal kedawa-dawa yen to nganti ana wong siji loro kang weruh Basudewa mateni karo adine dhewe. Endi kang kudu tak lakoni? Kula sampun mboten pantes. Kula sampun mboten pantes gesang wonten ing Madyapada. Kang Mas, monggo kula aturi ngunus pusaka kemawon. Kula aturi ngunus pusaka kemawon. Dalan siji sing kudu diambah. Kowe bloko. Kowe bloko. Wong lanang endi sing wis tumindak saresmi karo kowe? Hm? Mengko aku ingin bakal dodhok korine nginang gambilan suruhe tak lamare. Supaya gelem mengku garwa kawan kowe. Yen kowe duwe bojo, yen kowe duwe garwa, perkara iki bakal padhang. Ora ketang ngono lelakon ingin gawe wirang Kanjeng Rama. Ning ora kaya wirange wong tuwa duwe anak wadon. Mongko wetenge mblendhok gek ora ana sing lanang kuwi piye kahanane? Nggih. Kula nyuwun pangapunten estu. Estu mboten wonten priya ingkang nyamah dhateng kula. Kundi. Saestu Kakang Mas, mboten wonten priya ingkang nyamah dhateng kula. Kundi. Kabeja ana kula nderek mboten wonten Kakang Mas. Oh. Woi netangi kamurkaning Basudewa. Wis ora ana dalan meneh. Cernyatane kowe ora gelem ngaku sapa wong lanang ingkang tumindak cidra karo kowe. Tinimbangane Kanjeng Rama mengko gerah penggalihe jagat Mandura, negara Mandura iki peteng merga pokal gawene wong wadon kaya dedapuramu kowe. Ora pantes kowe urip ana ing tanah Mandura. Ora pantes kowe dadi putri Mandura.
dina iki aku ingkang bakal ngelunasi patimu Kunti. Ana pendhita menggak karo kekarepaning Basudewa. Kowe sapa? Nuwun sewu. Kula aturi sabar sawetawis menawi mboten sabar sak mangke negari Mandura menika badhe wonten bebanten. Jer nyatanipun sak kathahing pacoban tuwin perkawis menika saged dipun udari karana penggalih ingkang lho lan ikhlas Raden. Ora usah mejang karo aku. Ora usah mulang karo Basudewa. Kowe sapa? Kula menika pun Resi Druwasa. Resi Druwasa. Inggih, kula menika gurunipun ingkang rayi Dewi Kunti. Lho. Gurune adhiku Kunti. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono kowe sing tumindak citra. Mboten, mboten, mboten. Kula menika sampun sepuh. Kula menika sampun sepuh mboten badhe kula menika blereng dhateng kadunyan bab menapa kemawon. Namung sak mangke kula aturi lerem sawetawis sabab kula darbi atur ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka Raden Basudewa. Kowe darbi atur apa? Hm? Ora san dadak ngewangi karo adiku. Kunti wis ngisin-isinke jagat Mandura. Kunti wis gawe wirang Kanjeng Rama Kunti bojo. Kunti wis mirang-mirangke karo ibuku, Kanjeng Ibu Bantundari. Wong wadon kaya Kunti adiku nadyan kuwi kulit dagingku dhewe. Nek pancen gawe aku cemasmu negara Mandura, aku ora bakal wegah mateni karo adikku. Inggih, kula pitados. Namung menapa ing dipun aturaken Dewi Kunti menika ugi mboten lepat. Lho, ora kleru dasarmu. Nuwun sewu, panci mboten wonten priya ingkang nyamah dhateng raganipun Dewi Kunti. Kok kowe iso kandha kaya mengkono dasarmu apa? Ngaten, kula aturi sareh, kula tak crita sawetawis. Nuwun sewu Dewi Kunti menika rak suwita dhateng kula to Raden. Yo. Sakenging ilmu jaya kawijayan tumraping piyai putri sampun dipun suwun namung kantun setunggal ingkang dereng kula paringaken ewadene Dewi Kunti menika adreng nyuwun. Inggih menika wujudipun aji-aji ingkang winaran aji kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Inggih. Daya kekiyatanipun aji menika menawi dipun watek menika badhe wonten salah satunggiling dewa ingkang mandhap wonten ing Janaloka. Oh ngono. Inggih. Wonten bebasanipun sinten tiyangipun ingkang gadah kok mboten ngginakaken menika mukal kedadosanipun. Yo. Kalebet ingkang rayi Dewi Kunti menika saksamunipun kula wejang aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Sampun kula weling Gusti Ayu sampun ngantos dipun rapal sak enggen-enggen mangke mindhak wonten dewa ingkang mandhap. Nalika semanten wancinipun dalu Dewi Kunti menika mboten saged sare. Tumuli tengah dalu piyambakipun ngrapal mantram aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Dalu-dalu menika ingkang boten gadahi pakaryan namung setunggal inggih menika dewaning Surya utawi dewaning srengenge Bathara Surya. Terus nalika semanten anggenipun ngrapal Dewi Kunti menika nembe badhe tilem. Busana menika sarwa tipis. Tul kula nuwun sewu. Yai putri menika menawi sari menawi ngagem lebetan rak mboten sekeca. Iya. Kok kowe ngerti? Lho wong semah kula menika sok ngaten kok. Menawi dokok sak nggon-nggon. Namung kantun mawi ageman Jawi kemawon turta sarwa tipis mergi hawanipun sumuk. Iya. Nalika semanten Bathara Surya mandhap mergi Dewi Kunti ngrapal.
Aji Kunto mekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Yo. Salajengipun menika Dewi Dewa Sang Hyang Bathara Surya mandhap gragapan ingkang rayi bingung anggenipun nutupi saliranipun. Nginggil dipun tutupi bantal ngandhap ketinggalan. Ngandhap dipun tutupi guling. Kok kagengen. Nggih dipun tutupi bantal. Nggih. Sabanjure piye? Salajengipun Dewi Kunti tumungkul Sang Hyang Surya paring dawuh Kunti kita ngrawuhake ulun ana parigawe apa. Dewi Kunti matur nalika semanten Dewi Kunti matur pukulun kula mboten niat ngrawuhaken pukulun namung kula ngrapal Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Bathara Surya menika anggenipun mas paosaken saliranipun ingkang rayi menika wit saking jejempol ngantos pasundulan menika mboten kendhat. Tumunten saderengipun paring dawuh mak celegu ngoten. Kala menjengipun Bathara Surya menika sampun minggah mandhap. Kala menjing kok munggah medun iki. Sabanjure sasampun menika paring dawuh Kunti Dewa Mudun kuwi kudu entuk gawe. Nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono Abdi Mandura inggih menika apa romban menika samuyon-uyon gendhingipun cucur bawuk. Minggahipun lajeng wonten ing Parianom. Yo. Lajeng wonten ing ladrang menapa menika sukma ilang Sri Katon lajeng sukma ilang lajeng yak-yakan utawi ayak-ayak. Ingkang yak-yakan menika Bathara Surya. Sasampun menika dados srepek ladun dados sampak jlar-jlar-jlar-jlar mboten kanten-kantenan. Sasamunipun paripurna tumuni Bathara Surya munggah wonten ing kayuwangan ingkang rayi kados mekaten menika. Dados kula nuwun sewu Raden dayanipun Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Ingkang sampun kula paringaken Dewi Kunti mbabar kados mekaten kowe sing tunggu tanggung jawab. Kabeh tok sumbering perkara wis ketok. Yen tok kabeh saka kowe, Begawan Drusa, mula kowe kudu tanggung jawab. Kunti nganti gerbine kaya mengkono mergo ngrapal kelawan ngelmu ing diparingake marang Kunti wujuding Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Yen kowe ora iso ngilangi pepeteng sing tumanduk ana ing adiku, aja takon dosa, eneng penitu tangguh gateng sirahe. Aduh, sabar to. Mbok sabar, menika astanipun sampun ngados mekaten menika. Kula menika nuwun sewu tetembunganipun jagung bakarane tanggung perkarane. Kula ingkang sagah nanggel Raden, kula ingkang sagah nanggel. Ning apa ora dadi kuciwaning para nalindra-nalindra ingkang bakal nampa suwitaning Kunti. Tegesipun ngados pundi? Yen nganti bocah iki engko sing ana kandhutaning Kunti iso metu saka go garbaning si Kunti. Tegese Kunti wis ora kenya meneh. Kunti wis ora prawan meneh. Sapa sing gelem nampa karo Kunti? Mboten, kula saged mbudidaya supados sak mangke jejabang menika saged lahir saking go garbaning Dewi Kunti nanging ugi Dewi Kunti tasih suci. Lho. Apa iso? Saged Raden, saged. Panjenengan sampun ngantos lajeng kados mekaten menika dipun sabaraken Dewi Kunti. Wonten maring dawuh penemban panjenengan kula aturi nderek ingkang bapa pun Begawan Druwasa manjing patunggon sawetawis kula ingkang badhe ngruwat dhateng jejabang menika Dewi Kunti. Oh,
sinundang dening sang Begawan Druwasa. Saka wegi lan nantiping sang Pinandita ing wis buntas kawruhe. Ila-ila ingkang wonten ingkang nyebataken jejabang medal saking Karna. Wonten ingkang nyebataken jejabang medal saking karnaning sang Dewi Kunti. Mila jumbo kalian ngendikaning sang Begawan Druwasa. Bila sang Kunti tali broto tasik katingal kenyo. Datan ngelepetan ing dedusan. Mijil jalu pekek warnane. Katingal mesem ing wardaya sang Dewi Kunti tali broto. Anglelo-lelo ingkang putra. Ingkang mapan wonten gendonganipun sang Dewi Pito kagiat sang Basudewa wau. Sane Raden. Jejabang ingkang wonten kandhutanipun ingkang rayi sampun lair mijil jalu. Menika sampun dipun gendong kelawan ingkang rayipun Dewi Kunti jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngara. Kunti. Wonten paring adawuh Kakang Mas. Syukur. Anakmu wis lair. Nun inggih sampun. Wujute apa? Wujudipun tiyang. Sembrono kowe. Nyatanipun mekaten panjenengan nyuwun dawuh ya ngendikanipun ora cetha. Yo yo syukur tegese kanan negara Mandura kene sawetara wis ketok padhang. Nuwun sewu, tembungipun kok sawetara. Lho, mesine ngono. Liripun paduka paring dawuh mekaten menika ngemu surasi ingkang kados pundi Raden Begawan Druwasa? Wonten dawuh katone padhang negara Mandura nanging saka pitunganing Basudewa iki mau malah tinemune saya peteng kahanane. Liripun peteng menika kados pundi? Kowe ngerti ora? Akeh para raja nerpati padha nglamar kalawan adiku Kunti Tali Broto. Inggih. Mongko nyatane kabeh raja nerpati mau wis padha mesanggrah ana negara Mandura. Lah yen nganti padha ngerti Kunti wis ndotong-ndotong nggawa anak. Apa ora jenengku Cemas maning Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo? Lorone akeh tandha pitakon saka para kawula lan para nayaka lan punggawa. Kok Dewi Kunti putra ing Mandura wis mbopong atmaja utawa ndotong anak? Kuwi ateges kabeh wis padha ngerti yen to Dewi Kunti ya adiku si Kunti mesti mengku garwa. Mongko bareng ditakokke sing lanang ora ana piye coba pikiran. Inggih, inggih kula ngertos mulaku jaluk babar pisan padhang no kana negara Mandura. Dina samengko piye carane supaya Kunti aja nganti mbopong anak, tegese anak kuwi kudu lunga saka negara Mandura. Inggih. Bocah kuwi kudu sumingkir saka negara Mandura. Mergo bocah kuwi bakal mbebangeri asmaning Kanjeng Rama Prabu lan bakal gawe kucem jenenge adiku wedon Kunti lan kabeh kawula sak negara Mandura padha nanggung sastra wirang. Inggih. Ngestaken dawuh nanging dipun lilanana kula ingkang rembak kaliyan ingkang rayi kemawon nggih Raden. Yo yo ndak jaluk aja nganti kagol kogelan atine Kunti mengko mudha ora prayoga kedadeane. Inggih panjenengan sampung sumambeng rembak kula ingkang badhe nglembak kaliyan ingkang rayi kemawon nggih. Yo yo Begawan Druwasa. Oh Gusti Ayu, ana dawuh apa penemben
Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa. Kula badhe nyuwun mriksa dhateng jengandika Gusti Ayu. Sasamunipun Gusti Ayu menika mondhong wujuding jejabang ingkang putra. Menika kula nuwun sewu menapa sampun bombong penggalih panjenengan limrahipun kados dene para ibu ingkang sami kagungan putra. Jiwaning wanita ora bakal iso diselaki perembahan. Iki kulit dagingku. Iki atmajaku. Nadyan bapak nembu sapa. Nanging iki wis tak kandhut sak suwene ana ing kandhutanku, mula tak anggap yen to iki turasing kulit dagingku. Inggih, inggih. Samenika kula badhe nyuwun mriksa. Samenika kula badhe nyuwun mriksa. Sadèrèngipun kula matur kathah-kathah. Sadèrèngipun kula matur kathah-kathah. Gandheng lare menika jatosipun boten medal margi ingkang sakmestinipun. Ila-ila cara kina sami nyebataken kathah ingkang sami utawi wonten ingkang sami nyebataken bilih ingkang putra menika medal saking Karna. Wonten kalih perkawis werdining Karna menika sampun ngantos kapireng dening sinten kemawon. Angka kalih pancen mekaten lampahan ingkang senandhang ingkang putra. Mula dinten sakmangke lare menika mugi keparenga badhe kula paringi pusaka asma Raden Basu Karna. Iyo Penemban, aku ming ngestu padha marang dawing Penemban Druwasa. Salajengipun negari Mandura menika nembe gadhahi lelampahan sakathahing para nalendra Raja Nerpati ingkang sami ngayunaken Dewi Kunti Talibrata. Lajeng menapa inggih memper ing atasipun putri ingkang nedheng dipun gayuh dening para Raja Nerpati. Satunggiling putri ingkang kondhang kaloka kasulistyaning warna dasaring putra Nalendra. Mongko dipun ayunaken dening para Raja Nerpati wonten sak jagat menika sami rawuh wonten negari Mandura. Tumuli sasampunipun wonten ingkang saged anuju prana ing penggalih paduka lan minangka dados guru lakinipun Dewi Kunti. Menapa inggih wangun, tuwin menapa inggih memper. Menawi jengandika Dewi Kunti menika tumuli sampun dhotong-dhotong wujuding jejabang menika. Mila kula nuwun sewu Sang Dewi. Menawi jengandika Gusti Ayu menika tresna kaliyan bumi wutah getih negari Mandura, panjenengan kedah ngiklasaken ingkang putra. Nanging menawi panjenengan awel kaliyan ingkang putra, tegesipun panjenengan boten tresna kaliyan bumi kelahiran panjenengan negari Mandura menika mangke badhe banger bacin remuk bubuk ambruk krana pokal gawinipun Gusti Ayu Dewi Kunti Talibrata. Wis ndungkap kelawan kersaning Penemban. Kunti kudu milih salah sawiji. Inggih, menika ingkang kula kajengaken. Nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Menawi cara kula gandheng lelampahan lairing jejabang menika awit kalepatanipun Dewi Kunti anggenipun ngepakaken aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Mila babakan lari menika kedah dipun ikhlasaken. Bab gesangipun lari menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Panjenengan kedah ngreksa dhateng asma tiyang sepuh, ngreksa dhateng negari lan ngreksa dhateng sedaya para kadang. Menawi panjenengan gegeki ngawrataken dhateng jejabang menika, teges panjenengan sampun ngikhlasaken dhateng tiyang sepuh panjenengan pun piyambak. Ngiklasaken dhateng sederek, ngiklasaken dhateng negari. Menapa inggih ngaten menika jejeripun satunggiling putri Nalendra
ingkang tuwajuh bekti dhateng nusa bangsa tuwin tiyang sepuh Dewi Kunti. Kunti. Apa ngendikandhake Begawan Drusa iki pancen kepara nyata? Mumpung iki durung kawanguran dening sapa wae. Bocah kuwi disingkirake saka negara Mandura. Supaya aja nganti kang padha ngerti yen to kowe wis kelepetan dedosan lawan tingkah polahmu dhewe. Nuwun sewu Kakang Mas. Nanging lare menika dereng gadah dosa. Yo, aku ngerti yen to bocah kuwi durung duwe dosa. Ning saiki timbangan, timbangan. Yen kowe ngikrasake kelawan bocah kuwi, kowe bakal nyelametake pirang-pirang ewu menungso Mandura. Sarta kowe bakal milu jengake kararjaning wong tuwa. Sarta kowe bakal milu jengake jagat negara Mandura. Yen kowe owel kelawan bocah kuwi, sayekti mengko kowe bakal dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Siji dosa kelawan wong tuwa, loro dosa kelawan negaramu, angka telu dosa kelawan kawulamu ingkang junjung dhuwur marang derajating putri Mandura. Ning kok jebul kaya ngono kahanan lakone. Penemban kula kedah kados pundi penemban? Kula mboten saged nglampahi lelampahan menika penemban. Oh, monggo pangker wiyen Gusti Ayu. Kalian lare menika inggih kula ngertos. Namung kula nuwun sewu lho, panjenengan kedah saged ngrangkani penggalipun ingkang Raka. Ingkang Raka menika dutanipun ingkang Rama. Gusti Ayu, sampun. Sak menika kedah nampi dhateng lelampahan, kedah nampi dhateng lelampahan. Menawi jenengan dika pisah kaliyan ingkang putra menika dereng kantenan pisah selaminipun dereng kantenan. Mbok menawi bincang mongso kula ingkang sampun katetepaken panjenengan saged pinanggih malih kaliyan ingkang putra pun Basukarna menika. Sabab pejah gesangipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Kula sesuwunaken ngersanipun Gusti lare menika dipun wadahi wonten ing Gendhaga. Tumunten dipun larung wonten ing Bengawan Gangga. Kula pitados lari menika tansah dipun ayomi dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Dene Gusti Ayu saged nglampahi sak tataning putri Nalindra ing Mandura ingkang nampi sak kathahing penglamar menika kala wau. Monggo. Menawi dipun penggali menika mangke mboten badhe rampung. Menawi ngantos ingkang Rama rawuh wonten ing taman tumuli periksa kawontenan kados mekaten menika, kula sampun mboten tumut-tumut lho Gusti Ayu. Menawi negara Mandura risak kawontenanipun kula sampun mboten saged tumut-tumut. Mila menika namung setunggiling cara kedah mekaten Gusti Ayu. Karno anakku apuranen ibumu ya Karno. Oh, Gendhaga menika ngembadi ambeta
ingkang putra lumantar ilining bengawan ganggo Gusti Ayu. Karno, anakku, apuranen pun ibu yang ger. Pun ibu wong wadon sing luput. Aku ibu ingkang ora pantes iso ngleksanake apa ingkang dadi kewajibaning para ibu-ibu liyane. Karno, kowe kudu pisah karo aku, Cah Bagus. Apuranen ibumu. Apuranen ibumu, Karno. Apuranen ibumu mremban. Anakku inggih, kula ngertos menika ingkang putra. Kula ngertos Gusti Ayu sampun dipun tetekaken penggalihipun. Samangke kula nyuwun pamit gendhoga menika badhe kula larung wonten telenging bengawan ganggu. Penemban. Penemban sampun kula nyuwun pamit Gusti Ayu. Kedhep tesmak penyawanging Sang Dewi Kunti Talibrata ya Sang Dewi Prita. Nalika semanten semedhot enggalih krana ngawuningane lumampahing Sang Resi Drwasa ingkang anggendhong wujuding gendhaga isi Sang Basukarna. Eling-eling saya adoh lakuning Sang Begawan Drwasa. Kaya wis ora kuwawa ngampah mobal babaling ngraos Sang Dewi Kunti Talibrata. Dres kang punang riwe miwah waspa ingkang mijil saking netraning Sang Dewi Prita. Dawah kalenggak dataning Purwa dosina tanggap Sang Basudewa. Anakku Karno. Kunti. Tan kacariyosaken lampahing Sang Resi Drwasa nalika semanten sakathahing para raja Narpati ingkang samaya ngayunaken Sang Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Nalika semana nalindring Mandura Prabu Kunti bojo sigra ngawontenaken sayembara pilih. Sayembara pilih mila salah kathah sangganing para raja Narpati ingkang samaya minggah wonten ing pepanggunganing cipta supados pinilih sedening Sang Dewi Kunti Talibrata. Lanwon. Lah. Suramingsra babar blas. Lho menika sinten? Dipun tepangaken kula Nalindra saking negari Pagebluk. Negari kok naminipun Pagebluk? Nggih, nanging Reja Gemah Ripah Lojinawi Kartatata Turaharja. Inggih. Lajeng keparengipun kula badhe nyuwun sak mangke dipun tepangaken kula menika Prabu Sasra Nglembara Taruna ngungkulana bapa-bapa ngulana taun. Oh inggih.
naminipun panjang sal. Panjang. Panjang dan lebar. Kula nalindra sugih brewu mblegedhu. Negari kula menika jajaripun jembar. Menawi Dewi Kunti Talibrata. Menawi Dewi Kunti Talibrata menika dados garwanipun ingkang abdi dasar kula mangke badhe kula mulyakaken wonten negari kula. Badhe kula mulyakaken. Tartemtu tetep badhe kula mulyakaken nanging keparenga samangke Dewi Kunti keparenga milih dhateng kula. Sekar melati yang sampun dipun asto Dewi Kunti menika dipun kalungaken wonten ing jangga kula. Dewi Kunti badhe kula pondhong mawi jempana joli-jolan diusung karo menungsa tututi tunggang ing kereta. Kunti piye? Kunti ana nalindra jejuluke dawa banget. Ingsun ora mangerteni piye. Saora-orane sawangen dhisik Kunti Atmajaku Cahayu. Wah, edan. Obah mawon mboten. Dewi Kunti mboten kok mlumampah nyaketi kula ngalungaken sekar mboten. Mengo wae ora. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mboten ditampa Dewi Kunti ra apa-apa tuku ya dedet. Sampai bosong kali pantah dini bini ngulau dini cuma wang tawang kulo nalindro wonten negari yang merica kencono merica kencono kuasinggan wigatosipun kulo ratu sing sugih brewo. Mang prisani tangan kula lima niku kula nggone ali-ali kabeh. Niki emas kabeh. Sing kiwa nggih kula nggone ali-ali kabeh, emas kabeh. Ning nek rong sasi dadi biru. Oh nggih, emas panggiran panjenengan menika malik rupa. Malik, malik. Malik rupan. Dewi Kunti pripun? Pun kathah sing do munggah panggung kok mboten do pentas. Tegesipun mboten dipun dening Dewi Kunti Talibrata. Mbok menawi kula Prabu panglebur swasana. Menika badhe dipun tampi dening Dewi Kunti Talibrata. Monggo, kula atur mirsani dhateng kula. Gusti Ayu, Dewi Kunti kula atur nyawang sekedhik kemawon. Gusti Ayu, wah edan sombonge ra umum ra apa-apa ra itu. Neng ratu kok joget kualik barang nekat. Kula nalindra wonten ing kedhaton. Nami kula Prabu Windek. Au. Oh, syaratipun ngagem au ngaten, Pak. Nggih. Kula nalindra nggih mlekenu brewu ngayu ngayu griya kula kathah ayu ngori napa jati napa singon napa randu kula aturaken wonten sanipun Prabu Kunti Putra ning Dewi Kunti kula pek. Menawi anak kula mandhap saking pepanggungan tu muli ngalungaken sekar rinunce menika ateges inggih anak kula ingkang badhe milih dhateng jengandika Prabu sinten Mintek Wirama kok kaya grup campur sari nggih kula ya gadah grup campur sari Mintek Wirama. Ngunti ayu Dewi Kunti kula antri milih dateng kula menawi panjenengan kepengin sengsara urime.
mlandine ming atang kula wedan mingo we ora malah mlending. Wah, iya golek liyane tak golek. Menika ya ratu kula gunung. Lho. Kok ngalah gunung? Kula nggih ratu. Nggih nggih. Wah, sandanganipun kok kados ketoprak leres. Kula menika ratu ketoprak. Kula ngetoprak sepisan diseneni bojo kula mula sandangane kula ora copot. Boten kula copot. Bringose nek ngaten pasangan. Pasangan jelas. Kok mboten dipun copot? Pun kula nggih ngesun Seniwati. Pun kula nggih ngonten. Jejuluk Prabu Sumaryono. Asli saking bunder. Oh inggih negari bunder. Negari bunder. Wonosari menika saderengipun kula dados Nalindra, ing dados Nalindra wonten bunder niku Prabu Tarto Widodo. Nanging sampun almarhum. Oh inggih. Pantun mula sepuh kula naminipun Boyem. Oh. Kula badhe nglamar Dewi Kuntilisit. Anak kula menika naminipun Dewi Kunti tok mboten mawi lisit. Dewi Kunti lisit to. Dede mriku ora Minomartani sanes. Sanes. Mriki menika Mandura. Wah, setan salah alamat. Wah, lah salah nek saking mriki ajeng teng Minomartani. Medal pundi? Ayak sampeyan pun apal kok. Mumpung bojo kula nyinden. Kula tak mriku saniki mawon. Kumarubuk sangganing para raja Nerpati parandene setunggal kemawon datan wonten nalika semanten ingkang tinampi dening Sang Dewi Kunti Talibrata. Tanana liyan ingkang Jawa gemana wonten netraning Sang Dewi Kunti kejawi namung nenggih satriya ing Astina Raden Pandhu Dewayana parandene mangke denantu antu dereng rawuh wonten negari Mandura. Ucap nalika semanten putra ing Mandaraka atmajaning Prabu Mandrapati nenggih Sang Narasoma ingkang sekawit amung nonton wujuding sayembara pilih parandene mangke kaselak nata lenggale sigra minggah wonten ing pepanggungan tanggap Sang Kunti kininten menika Sang Pandhu sigra kinalungan melati rinonce ger kang samya wuninga madyaning gatra negari Mandura. Satriya sapa? Nyuwun pangapunten sinuwun. Estunipun kula menika mboten darbi niat badhe kepengin nderek sayembara. Namung gandheng adreng raos sing manah kula tur kala wau kula entosi kok sampun mboten wonten alindra ing minggah wonten pepanggungan. Tumuli kula wantun-wantunaken minggah wonten ing pepanggungan sinuwun. Sira kuwi kula putra ing Mandara katmajaning Prabu Mandrapati nami kula pun Narasoma. Gandeng wis munggah ning panggungan tegese sira melu jroning sayembara pilih. Nggih, nuwun pangapunten. Estunipun mboten gadahi niat. Wis, ora usah dadak kakehan gunung. Kundi. Mara gage sawangen satriya iki pantes apa ora minangka dadi guru lakimu. Batobat, tobat Kanjeng Rama.
Lah kok bejo timen? Ing tansasti derajate amung satriya tinampa sarta dipilih dening anakku si Kunti kang mengkono ya sira raden ingkang bakal minangka dadi mantune Prabu Kuntiboja. Raden, raden. Namung panjenengan ingkang kula antosi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Raden, raden panjenengan ingkang tansah gumana wonten manahipun ingkang abdi pun Kunti. Lho kok seta? Aku ki durung tau tepung karo kowe kok kowe iso ngaturake tembung sing kaya mengkono. Panjenengan kok lajeng selak kados mekaten. Lho, aku ora selak. Ning nyatane nyatane kaya ngono. Aku kok malah bingung kanan iki. Raden, panjenengan sampun kados mekaten. Ucap kacarita nalika semanten. Lampahing Sang Dewi Pujawati garwaning Sang Narasoma. Mulat Sang Narasoma wonten madyaning pepanggungan sigra cengkelak melajar. Anglarak Sang Narasoma kagiat Sang Dewi Kunti Talibrata. Sayembara sing jeneng wong lanang ki pancen bener ngendikaning piyai sepo biyen senengane nek ngapusi pamite arep nonton sayembara larak tenan to mulo atiku kuwatir jebul tinemune mleboni sayembara terus dipilih dening putri Mandura Dewi Kunti apa ya karsane kaya ngono karepe ya sing di kersake kaya ngono nek pancen kaya ngono kono dibote Dewi Kunti wae aja ngebote Pujawati kosek to kosek kowe aja ngawu gawar ngawur aku iki mau jane ora duwe niat kepengin mleboni sayembara neng kok kaya ana daya ingkang nyurung lawan aku munggah ning pepanggungan ora sah kakean alasan ketok banget gedhoamu ketok banget nggonmu bakal nyidrani karo janjine lawan Pujawati. Teko mekaten panjenengan sampun kula pilih teko panjenengan tumuli dipun larak dening satunggiling wanita aja ngawur kowe iki bojoku iki bojoku aja ngawu gawar ngawur menawi mekaten priya menika sampun kagungan garwa uwis ya mung wong lanang ki sing mamak mumuk nengane banding-banding ke kula mboten mangertos lek no mripatmu gatekno iki putra ing Mandaraka putraning Prabu Mandrapati Raden Narasoma kagiat kadrekasan Dewi Kunti Talibrata. Thank you.
bubar, Tru. Apane? Saya mboro pilih ya. Wis do mulih dhewe-dhewe iki ratune. Lah telat awake dhewe. Tuku tiket ya aku. Tuku tiket nggo apa? Melu saya mboro. Do meneng sik. Iki katone sing eneng alun-alun negara Mandura iki kok malah Dewi Kunti kok sungkawa. Den Ndara Pandhu. Yo Kakang Semar. Mang takoni niku pripun? Yayi Kunti. Yayi Kunti. Tru. Piyayi nek omong alus ya. Mung kaya ukaran Yayi Kunti. Yayi Kunti. Kaya aku nek nang omah kene nek seliringan ro bojoku. Ya saiki yo. Ngopo ya iki ora? Anggep ora. Lah kaya nek iki aroma langsung kisin aku. Mung nek seliringan kae to takno. Yo. Nek kono tanggap yo dadi, nek ora yo ora. Mbok guyu jan. Jan sapa? Ora arti kok diunekke jan ora. Yayi. Nuleya pun Kakang. Nuleya pun Kakang Yayi Dewi Kunti Tali Brut. Si Adi Nandang Sungkawa tumpuk matumpo tumpul lampan ingkang sinandeng pengajaping manah ngerantu dateng Raden Pandhu namung krana kegawa saking anggen kula nandang raos kangen mekasan wonten satu giling satrio ingkang minggah wonten ing pepanggungan tumuli kula kinten menawi menika Raden Pandhu paripaksa sekar kula kalungaken jebul satriya menika nami Raden Narasoma putra ing Mandaraka samangke lajeng kadenangan semahipun tumuli dados geger kula dipun uman-uman dening garwanipun Raden Narasoma. Soho sedaya para kawula sampun sami ngertos bilih kula ingkang ngalungaken sekar wonten jangganipun Raden Narasoma. Narasoma wis adoh apa durung? Dereng Raden. Tak tututane. Wah, padha aku mbiyen. Mbiyen jaman piye Pak, piye Pak ceritane Pak? Piye, ayo nganggo ngaso barang terus mikir terus. Jaman mbokmu nganakke sayembara. Golek popok beruk kali kae. Aku yo kalah dhisik. Weh, kalah dhisik karo sapa? Karo Togok. Togok to tak jiangkah tak jak gelut. Sidane mbokmu kecekel aku. Waduh, kaya syukur. Ambune kok teng-tengan. Ayo dirubung bak sampah kok ya. Eh Semar ya wis pirang dina ora salin, ora ganti. Weh, aku ki ora adus ora apa-apa, waton isih ana odorono. Adus minyak wangi wis ketok. Wah, ning adus minyak wangi ki ngetel Pak madake ora. Ya sok digrujuk barang awake. Gak kowe lemu gak selempitane awak kaya ngono kuwi. Daging weteng kuwi nek dibuka ngono kuwi jan ngendal-ngendal ra karo. Jijiki, Pak. Tole Petro piye, Pak? Ndaramu kae tututi. Aku iki slak kepengin gara-gara kok sik dilongkas aja kesusu. Iki aku iki saiki teruske gara-gara wae. Kae lakone urung rampung kok ndak mandeg dalan. Kon bandaran kon iki gara-gara ora penting. Ora penting. Gara-gara kok ana omongan ora lagu-lagu. Iya. Ku ngopo?
wayang kok ora ono lagu-lagu ini. Cangkemmu dupai modar. Gara-gara iki ya gara-gara iki nganggo pitutur, nganggo nem omong-omongan. Lagu-lagu-lagu nggawa sunane dolan nggawa tip. Setel lebok nggon kuping kuwi sogok nggo genter. Mangsaku aku. Karo mangsaku malah aman mayang neng luar daerah. Misaking ngrepe kaya ngene. Eh, ayo diyak. Ngerti, ngerti. Plak-plak-plak-plak ora doyan daramu kaya arep piye arepe. Noro Sumo, ya dasar para nyata. Sapa iki? Raden Pandhu Ngastina. Kowe raden ingkang bisa menang sayembara pilih negara Mandura. Dasar para nyata. Nanging upama kowe kepengin ngarepake Dewi Kunti tak paringake, tak paringake. Aku ora bakal owel, aku ikhlas. Raden. Ora watak Pandhu nampa paweweng liyan tanpa pambudi daya. Ibarati kaya wong yasa Baliwisma tanpa ngetokake keringet satemah Baliwisma mau ora bakal awet. Padha wae nggonku bakal garwa Dewi Kunti tanpa iso ngasorake ingkang menang sayembara. Tangel lamun padha percaya lamun Pandhu lahir batin ndarbeni Dewi Kunti Talibrata. Wah, pengen jajal putra Mandaraka yen pancen kersa. Sapa sing iso menang kuwi ingkang ngukup Dewi Kunti. Kene marganing patimu kowe Raden Pandhu. Ganing atiku ora bakal tak tinggal loncat. Aduh mati aku Raden Pandhu. Aku wene ana urip. Aku tak bali Raden Pandhu. Aku wene ana urip malah yen perlu. Raden Pandhu ngwali aku saka bebandan iki. Gandeng Raden Pandhu ingkang bisa ngasorake Raden Narasoma saka Mandaraka. Aku duwe adi ya kuwi Wanudya. Arane Madrim. Yen Raden Pandhu menehi urip karo aku, Madrim tak pasrahke marang Raden Pandhu. Monggo nggone murba masisa Raden Pandhu. Oh,
Rembulan katutuping mega satemah peteng dedet limengan tanpa beda penggaling Sang Kunti tali broto riwusnya dinuto mering negari Ngastina nalika semanten datan kundur wonten ing negari Wirata parandining mangke kampir wonten ing kadipaten ing panggombaan saksono mireng pawartos bila sanggyo para Pandhawa ngutus nata ing Dorowati dadya saya tintrim penggaling Sang Kunti ya Sang Prita tanana ingkang gumana musik wonten paningalipun Sang Dyah Ayu Mandura kejawi amung gegawangan padhaning netra sanggyo para putra Pandhawa lumaman sanggyo para Kurawa tanana ingkang manjila peranganing soto Kurawa kejawi amung ingkang putra nenggih nalindraning awangga Sang Basukarna pangrantu antu penggaling Sang Kunti tali broto benjang menapa saged pinanggya kelawan ingkang putra sak pejagung nalika semanten datan kanyono-nyono kagiyat tinggalih Sang Dewi Kunti dupi midhanget gumriting roda kereta ingkang kendel sak ngajenging kadipaten ing panggombaan dadya binuka kang netra ingkang sekawit tingkem galeah-galeah nyumurupi citraning kang putra Sang Adipati Basukarna eling-eling wataking para ibu ingkang anggadhahi raos oneng kawan ingkang putra datan saged angampah mila anjelih kepati Sang Dewi Kunti anyebut ingkang putra Sang Basukarna kemangono pangudhas maning dinging dening kababaring sisan anakku anakku Basukarna sira prapta ana ing panggombaan ger Basukarna Oh.
Maraina Smobang Wangaruna Kadinetraning uga rapuh sabdaning kokelo ring kanikara saketar ong kene dongane engkong lir wawuseng bine panco om papa tokeng ayam mono om anakku Karno urangira jebul dina iki pun ibu bisa sak pejagung kelawan anakku Baso Karno. Ih, nuwun sewu Sang Dewi. Kemarin kula ngantarkan sembah sumungming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Sang Dewi. Kena ngapa tembungmu nganggu sesebutan Sang Dewi Karno jernyatane siro kuyat majaku nanging sabab opo dene siro nyebut kelawan aku nganggu sesebutan Sang Dewi. Iye. Apa nyatanipun menika ingkang miyos saking aturipun ingkang putra ing Awangga? Aku ibumu Karno. Jagat menika sampun sami nekseni bilih kula menika putranipun paduka Sang Dewi Kunti Tali Bruto. Ora usah nganggu sesebutan Sang Dewi. Aja ngedoh-dohke kelawan batinmu lan batining pun ibu jernyatane kowe putraku Karno. Iye, nah itu telu mangkaten. Lan ana dinten samangke kula nyebut mawi sebutan Kanjeng Ibu. Kapan kowe kendhak arep-arep iki? Apa wigatine Karno kasurung dening rasa apa? Dene sira atmajaku prapta ning panggombakan ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersanipun paduka Kanjeng Ibu. Sembah bekti kula ingkang sepisanan tuwin ingkang pungkasan katur ngersa paduka Kanjeng Ibu Kunti Tali Broto. Lire piye jeneng para ngaturake sembah bekti ingkang sepisan lan ingkang pungkasan inggih krana menika mangke mboten dangu malih badhe tumapak prangageng Broto Yudha Jaya Binangun mila ancasing gegayuhan kula mboten ketang namung sekedap kula menika kepengin ngaturaken sembah bekti kula dhateng paduka Kanjeng Ibu ingkang mesinipun panjenengan menika mboten ngakoni dhateng kang putra pun Karno. Kowe anakku kenapa kowe matur ingkang kaya mengkono mesinipun menawi kula menika putra paduka Kanjeng Ibu Kunti Tali Broto mestinipun boten ngaten lampan ingkang dasin nandhang dening Karno nanging krana mekaten ingkang kedah linampan dening pun Baso Karno wekasan kula nuwun sewu panipaksa kula kedah pisah kalian kadang-kadang kula para Pandhawa satemah kula samangke mapan wonten negari Ngastina. Karno isih ana kaludhangan nggonmu bakal manunggal kelawan adi-adimu para Pandhawa. Kula nuwun sewu wonten dawuh. Isih ana kaludhangan nggonmu manunggal kelawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Menawi kula menika lajeng manunggal kelawan para kadang-kadang Pandhawa, adi-adi kula para Pandhawa, nuwun sewu menapa Kanjeng Ibu mboten wirang? Menapa Kanjeng Ibu Kunti mboten isin kagungan putra Baso Karno ingkang mencla-mencle. Paribasanipun mboten saged dipun ugemi ucapipun Narpati Baso Karno.
Kanjeng Ibu, jumbukanan atur kula ingkang sekawit. Kula ngaturaken bekti kula ingkang sepisanan tuwun ingkang pungkasan menika kala wau. Estunipun kula namung badhe nyuwun berkah pangestunipun paduka Kanjeng Ibu. Sumados benjang anggen kula napai perang ageng Bratayuda menika lumawan kadang-kadang kula para Pandhawa sak mangke. Krana berkah pangestunipun Kanjeng Ibu mugi andayanana dhateng anggen kula badhe amangsah yuda menika Kanjeng Ibu. Sorating mandam sumula amadangi jroning pasarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diah manangkung sumungkem guling ing Karno murupun ibu tak takon murupun ibu bakal takon marang Atmajaku Basukarno inggih kang ibu badhe ndangu menapa besok jroning Bratayuda sira mbelani adi-adimu Pandhawa apa sira mbelani marang Kurupati ibu menapa atur kula ingkang sekawit menika kirang cetha menapa atur kula ingkang sekawit menika kurang gamblang nuwun pamunten dipun menapak-menapakna kula mboten saged pisah kenenipun Yayi Prabu Kurupati. Mila benjang Bratayuda jaya binangun menika menawi tumapak. Menawi tumapak kula nuwun pamunten kula kedah mengsah adi-adi kula para Pandhawa Kanjeng Ibu. Oh. Suram tiwangkara kinggen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem raknya maratani ing anakku Werkudara Arjuna urang ira babar pisan yen to patimu bakal disengkakake dening dulurmu tuwa. Dustun temen pakartining ibu ingkang satemene ora cunduk kalawan jiwa kasatrianmu Werkudara Janaka. Ing atase perkara mungsuhmu sapa lan besok sing menang sapa dadak tak jaluk-jalukke karo anakku Karna. Orang ngira babar pisan jebul tinemune. Patimu bakal disengkake dening dulurmu tuwa Werkudara Janaka destun temen. Lakoning urip mungger anak-anakku Pandhawa Kanjeng Ibu. Oh. Sewu Kanjeng Ibu sampun ngantos paring pangandikaning mekaten menika kala wau mugi kepareng wangun cek ana dhateng manahipun ingkang putra pun Karna. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa, kula menika tegel kan kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten. Namung mugi andados ing ngawuningan, Ibu. Mila sedinten kalih dinten ngantos tetaunan anggen kula ceciklu wonten negari Ngastina menika kula tansah angojoki dhateng Yayi Prabu Dirudana. Sumados cukeng dhateng negari Ngastina. Sumados angekai dhateng negari Ngastina lan sumados sak mangke kelampahan tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika pamrih kula namung setunggal. Pamrihipun ingkang putrapun Karna namung setunggal Bratayuda dadi lan sak mangke angkara murka ingkang sinandangan Kurupati sak kurawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kalian ingkang sinandangan. Tegesipun Duryudana sakurawanipun menika mboten badhe ical menawi dereng pejah sedayanipun. Mila ngantos kula ngorbanaken raos sing kados mengkaten menika estunipun menawi dipun unceki dereng kantenan malam niku kula menika sengit kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Dereng kantenan. Ibu. Paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos gegetun. Paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos sedih ing penggalih. Krana menapa? Menawi benjang Bratayuda menika
kadang kula Arjuna pejah wonten ing paparangan Pandhawa tasih jangkep gangsal. Pandhawa tasih jangkep gangsal. Menawi kula ingkang pejah wonten ing paparangan Pandhawa ugi tasih jangkep gangsal. Mila kula aturi midhangetaken aturipun ingkang putra pun Karna. Kamulyaning Pandhawa kadang-kadang kula menika saking tresna kula badhe kula tomboki mawi nyawanipun ingkang putra pun Basukarna, Ibu. Oh, anak. Mangan jor lakune ngangen. Gugur anggraning arga kura kurnita akhiri kiri orok bumi prakembita padula mangambak ambak lesus war pinusus lumampahi ngewanci anut kedheping netra kedhep sepisan kaya wis mlaku setunggal dinten rong dina telung dina sesasi setahun 20 taun nalika semanten tumapak perang ageng Brata Yudha Jaya Binangun wis paripurna Purawa tumpes kelor datanpa sisa Pandhawa ingkang ungguling yudha nalika semanten Sanata Prabu Darmakusuma sigra lenggah dampar ing Ngastina jejuluk Sanata Prabu Kalimataya kula merek ing wanci dhisik wong kang munggel kawi kaya wis tutuk ngenyonan lenggah dampar nalika semanten sigra ami sudo ingkang mayah nenggih sang paripurna ya sang parikasit lenggah dampar keprabune Ngastina tumapak wanci sangya para Pandhawa Mbah Dewi Kunti arsa manjing kamukswan. Sing langit kelap-kelapaton lerekin sanging risang mawe gandrung kaki Prabu Durawati ini mulai tendawu bibi sawise poro pandung guning adani puter pujo mawarno warno maneko warno mujutake sawijining ya kuwi tuntunaning urip gone urip ana ing alam padang inggih kawiwitan saking wontenipun wujudipun kuda ingkang sirah menungsa anggenipun sampun dipun sampurnaken dening kadang kula pun Nyai Janaka satemah kuda menika kala wau jebul panjalmanipun Begawan Durna ing samangke sampun nyuwarga tumunten lampahanipun Nyai Ruminten ingkang ngesoki toya wonten sak lebeting sumur menika ugi mujudaken satunggiling ngelmu ingkang wigati tumraping sanggya para Pandhawa. Iya. Tumunten lampahanipun Demang Sagutul ingkang nalika semanten lumpuh krana kenging pusaka pusakanipun para senopati satemah sak mangke pinaringan nadi jaya kawijayan dening kadang-kadang kula para Pandhawa nadyan lumpuh boten ngraosaken sakit tuwin, boten ngraosaken luwe tuwin salit Kanjeng Bibi.
mengkono anakku nggih anakku Nata Ndarawati ingkang pungkasan sak mangke gandeng sampun maripurna para kadang-kadang kula para Pandhawa sampun pikantuk sasmita badhe kunduripun para kadang-kadang kula para Pandhawa manjing kamuksuan namung emanipun nuwun sewu bibi ingkang putra Ndarawati teka dereng pikantuk sasmita menapa-menapa Kresna hakangku Werkudara piye jalaran pancen wis winesthi dening panguwasaning dewa Kresna hakangku ora bakal bisa bareng muksa karo para Pandhawa lho kok sik to uripe Kresna kuwi diabdekake kanggo para Pandhawa uripe Kresna kuwi ndak pisungsungake karo kadhangku para Pandhawa nanging kena ngapa sajroning bakal manjing kono ing kamuksan teka pun kakang ora iso bareng karo adik-adikku Pandhawa jroning urip aja mbok padhake karo nggone padha gayuh kamuksan kodrating menungsa sewiji-wiji wibeda-beda ora iso dipadha Kresna hakangku duwe kodrat dhewe Pandhawa duwe lelakon dhewe nadyan saben dina srawung saben dina dadi siji nanging carane ditimbali sing kuwasa ora bakal padha lan ora bakal bareng mesti anut kodrate dhewe-dhewe ngono Dimas yo dasarmu apa kok Dimas Werkudara paring dawuh kaya mengkono mergo tekan dina iki Kresna durung entuk sasmita saka dewa apa-apa mula aja gelo rasamu aja lara atimu yen tonggonmu bakal manjing kamuksuan mau ora iso bareng karo para Pandhawa yen pancen Werkudara ngerti nggone pun kakang bakal manjing kamuksuan wancine dina apa lan wayahe apa isih dawa lelakonmu lho isih dawa yo sesuk bakal patimu ora bareng karo para Pandhawa nanging kowe bakal mati ana ing tengahing segara wedi kowe sesuk bakal mati mergo dikeroyok karo bangsamu mergo kowe dikeroyok karo kawulamu ya kuwi para Yadawa ing mapan ana ing telenging negara Ndarawati ingkang dumadahan sak mengko wujud dadi segara wedi weh la jagat dewa bathara jagat pangestu oh mulo sing gedhe pangapuramu nadyan Pandhawa sajroning urip ana alam padhang tansah ngabekti karo Kresna kakangku nanging jroning manjing kamuksuan iki Pandhawa ora iso polah piye-piye lan ora iso mudidaya kabeh ming jumurung marang kersaning sing gawe jagat mulo mumpung putu-putu kabeh durung ngawruhi kahanan iki kowe ndang lunga saka negara Ngamarta utawa saka negara Ngastina iki mapano ana ing tengahing alas nglakono natapa nganti Kresna kakangku entuk dalaning kamuksuan jagat dewa bathara yayi sesuk ketemu ning alam kono yayi karo pun kakang oh Dimas kadangipun kakang piranganing para putra wayah wis rampung gone Candyasa Candi Rukmi kinarya muksa sangganing para Pandhawa ya babu Kunthi Werkudara anakku piye nggir babu Kunthi sing minangka dadi wong tuaning para Pandhawa ndak caosi kaludhangan manjinga Candi Rukmi ingkang sepisan babu Kunthi unta dewa Werkudara Janaka nekula sedewa muga-muga dewa nemokake pun ibu kelawan sira ana ing lawanging kasuwargan ya yen oh Dewi Prita ya Sang Kunthi Talibrata
Najan wis katingal pethak rikmane, para diri kasulistyaning warna ora beda dunalika tasih muda. Wis paripurna siram jamas lukar. Busana ngrasuk busana sarwa seta. Atatap prapta lila prapteng lalis. Wis jumeneng sak ngandenging, sak ngajenging candhi Rukmi. Nalika semanten sigro manjing telenging candi. Sang Dewi Kunti eling-eling wanita utama. Dupi wis manjing telenging candi. Sangya para putra wayah miwah sangya para Pandhawa katingal tingkem netrane. Datanko anyawang kunduring Sang Dewi Prita. Kedadak ana mendung ingkang ngendhanu sak nginggiling candi Rukmi. Ijaling mendung kaya ana tatit ingkang ngandilat telenging candi satemah ical candi Rukmi. Ical Dewi Kunti. Moksa sakragane manjing alam kelanggengan.